Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Bu, nggih wonten tamu. Nggih. Nah. Pripun iki? Mas Yusuf. Mriki Pak, mangke dek dicandelke adus kula mriki mau. Lah kula pengin tiru jenengan men dicandelke. Ampun. Jenengan iku ora ngrasake. Candelke gek udanen lah nek panas pito gek garing. Lucing dalu Pak Sigi, Pak Jalan, sehat selalu. Lucing dalu Pak Igi. Nggih, Dek. Yusuf. Nggih. Ini Yusuf Mansur napa Yusuf Ansor? Mansur. Lah tenan kula muring-muring ngono kene. Nggih. Yusuf Mansur ki sing iya. Nggih, das pundi niku? Das kalih bungkus mawon. Eh, Mas Udek. Niki sing ngriweki lho bojo kula niku. Lah kono tekan das pundi das kalih? Ya diar griya. Amit sewu jenengan pangandikan rumiyin kene. Kok ndak ganggu iki nek ora diamankan. Mboten to jenengan. Pak Murbaut mriki. Mungkin ndak ganggu jenengan. Kok tak mriki mawon. Pun kula aman. Kula kajeng dipangku ndak bayar mangke nek lungguh dhewe. Oh nggih. Panjenengan sak rombongan Pak, napa nggih? Perkembangannya luar biasa. Alhamdulillah nggih. Sembah nyuwun. Wong Dik Yusuf niku sak anak kula. Oh, nggih malah tua anak kula. Dadi niku sak anu angkatan putrane. Nggih. Aku ki tawur 3 SMP. Kulo kelas 3. Ah, anak kula pun kelas 3 SMA. Dadah. Oh, nggih. Nggih. Kula nggih melu remen ning melu was-was. Lho, was-was pripun? Masalah kowe kurang ngajar mau tak jagal bocah kok ya dicencang sik. Pancen cah semonten niku lagi lucu-lucune. Nggih. Kula ngompol men mboten krasa rika kok. Heeh. Maksude was-was pripun? Melu remen merga Dik Yusuf Ansor dalang yang sedang viral. Iya betul. Nggih nggih. Sing was-was kula niki pripun wicarane Dik Yusuf supaya iso njogo nika. Lah niku sing angel njogo. Nggih, leres. Maka dari itu saya sudah senang niki. Mula nek mayang ya gamelan iku kudu apik, sone kudu apik, wayange kudu apik. Terus nggih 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 nggih. Engko nek nganti mayang kok blandare pring tak paido. Oh betul. Nggih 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 nggih. Karena mayang kok ora nganggo son. Wah elek banget. Apapun yang terjadi kan Dik Yusuf Ansor sudah dipantau seluruh Indonesia. Iya, bahkan malah dunia barangkali. Nggih, yang perlu nggih. Pokoke mayang apapun yang terjadi mbuh tanggapane piro wae gamelane kudu apik, wayange kudu apik. Pokoke mboten gagah teno apik, jagane apik. Itu syarat wajib. Matur sembah nyuwun. Nggih, lah niku kan sing karena kula mboten waido nek Dik Yusuf kan tes SMP. Nggih. Pikirane sing mulah malih tergantung asin niku jenengan. Lha nggih. Dadi tes luabil. Nggih, sing penting ampun mikir duit sik. Mboten ampun mikir duit sik, sing penting mayang tur napa niku ya? Dipersiapkan betul, dipersiapkan. Sesuk lakone apa, iringane adegan satu apa, dua apa, tiga apa niku konsultasi kalih pengrawit. Niku secara teknik ning secara napa nggih? Dalang niku pancen nggih mboten angel. Eh mboten gampang maksud kula, mboten gampang. Sing angel untuk ngerksa keutuhan rombongan. Rombongan iki sing pun sae pripun carane supaya guyub rukun. Nah, supaya kaya sepele saweran niku barang riyen rombongan kula nanti bubrah gara-gara saweran. Oh, lah. Lah niku. Niku teng pundi mawon mboten wayang, mboten dangdut, mboten. Terus kok nek nganti bubrahke kula malah gedhe kula. Barang tekan saweran mak lir aku. Lah nggih. Aja-aja nganti gara-gara kok ngene bubar mawon. Monggo, monggo. Kula manggahi 4% mawon, monggo. Padha wae kok. Lha lanang ijo sing meneh jamak yo aku. Nek saged ngudalang ora usah melu-melu napa njupuk saweran. Wah, cocok, cocok niku. Yes, yes. Nek kok ngene kok tak rujuk. Wes lah kenano. Wah, niku nganu niki menurut kula soalé ndak saweran digelompokke digo yonggone ngoten mawon dalang wis tampil gagah yen perlu dalang malah nambahi saweran. Nah, cocok setuju, setuju. Yes, yes. Aku setuju lho, Pak. Terus iki nek ikhlas lahir batin niku menambah ganjaran. Nah, nggih. Jojo wingi ditambahi tekan omah di WA. Hei, gure tok-tok Luhut iki balekno. Ya ora ngono. Apa ngono kuwi? Ngintik balekno. Nek saweran niku pasrahke sinden karo pengrawit ngoten kawon, ngoten ben didum sak karepe mumpun. Terima kasih seragam ngoten iki. Bintang tamu boten sah kok Gusti.
bintang tamu mboten sah. Mboten sah. Sarujuk iki, sarujuk. Nggih, ampun to, Pak. Mengke kula bagi 4%. Sida kebagian deh. Lah iya. Nggih. Pokoke nderek remen Dek Yusuf harus dijaga stamina, kesehatan dan yang penting sekolah. Nggih, sekolah. Terus sembah nuwun sangat. Insyaallah luar biasa. Konsisten. Ya. Nek bar mayang bolos mau tetep mlebu. Oh, insyaallah tetep mlebet marwa dengak dengluk niku tetep. Napa ngelmu pelajaran niku aja nganti ketinggalan. Lah ngono kuwi mayang karo dolanan HP ndak entuk ngono kuwi dicara aku. Niki nyimak streaming. Ora usah disimak streaming, ora usah disimak. Niku sing streaming wis durus streaming wae fokus mayang. Lah ngono kuwi. Betul. Betul. Kaya kula niki mboten tau buka HP kula. Nah. Wah, tertib berarti. Buat nenten paketan nih. Eh, Mbah, Mbah, HP ini didol butuh paketan. Terus nanti tiga paketan nanti HP. Iya, kalo tinggal di YouTube, wah luar biasa dan alhamdulillah niki saged napa nggih sowan mriki. Alhamdulillah. Nonton langsung ah. Alhamdulillah, Pak Ki. Iki napa nuwun sewu pun napa ngelengke napa to niki. Mboten sesuk ketoke nganggo napa wayangan teng ngawuh pelayan mriku. Oh, alhamdulillah. Nggih. Nggih, namung ngemutaken beda menawi ngringgit mboten sangurusi saweran nggih beda. Kula mau ngelingke dalange. Ning ngemutaken nek kesupen mangke ndak. Saweran niku duit panas to. Nah, nggih. Mula kula anggere napani saweran beto es batu. Kajenge adem. Nggih, sing penting anu Mas Yusuf ngayuk jane diketokke. Oh, nggih, iya. Soale nek teng YouTube kan kathah dalang-dalang sing wah wow, wis gua harapan solonan kaya ngono lah. Penonton banyak yang rindu. Nggih. Oh, Yogjonan tapi digarap, Yogjonan tapi nuansane Jogjanan itu yang dikangeni masyarakat. Nuansa klasik. Iya, iya. Mboten kudu klasik ya garapan monggo tapi rasane Jogja niku tesih ngoten. Nah. Nggih. Sok kula nyimak, Bu. Wah iki apik, lho iki wis masuk iki ora ngoten ta. Mengke nek liya wektu nek jagongan tak kandhani. Nggih. Mun sip luar biasa nderek. Nderek bingah. Pokoke matur sembah nuwun. Sekali lagi tepuk tangan untuk Ki Yusuf Ansor. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Iki awet seserban pun ular-ular apa niku jenenge paring support dukungan kalian kula sak rombongan iki. Nggih, sing penting rukun kompak. Nderek. Belajar menika. Nggih, nggih. Kula sak rombongan niku alih panjenengan nggih dereng ngibarate dereng wonten sak kuku ireng. Wah, sami mawon sami mawon. Mboten nenten bedane. Mun sami mawon. Kompak kok iki kula remen wae. Pokoke paling kula nek mayang mbuh nyewa mbuh gamelane dhewe sing penting alate apik. Iku tuntutan utama. Penonton ora gagas iki. Insyaallah. Tuntutan penonton tuh tampilannya perfect, bagus, yogone kompak, gamelan wayang, sound system bagus niku syarat wajib. Nggih. Kok dalange Ki Yusuf Ansor kok sone nging ngono ya wis ora masuk. Iya. Nggih ta? Insyaallah. Iya. Sindene nggih pun sae, minimal nggih 6 ngeten iki. Nggih. Pun. Pun sip. Niku sene sinden. Oh. Nggih. Sing penting kan nggih. Ampun pacaran riyen nggih. Wah boten. Aja. Boten. Pokoke nggih. Boten. Ngemplan iki. Ora ku diomongi sak kalih napa di ngendikane lho ngaten iki kalih tiyang kathah, piyanton kathah niku pacak aja pacaran sih, sekolah sih sing mempeng lek. Padang malah sok kula itu. Ora ngerti Pak aku sekolah ro pacaran. Neng gemeng guyon ngoten niku. Ora ya mboten kula mboten anu ngoten ngoten. Sip. Nggih. Pripun niki? Nembang. Oh, nembang. Kale sinten niki? Kale ngrasaken kale sinten mawon niku. Monggo derek. Nggih. Matur nuwun pokoke diberkahi kersa paring gunung. Oh, banyak ilmu. Jenenge we dalang. Ngaten. Menawa nek ngendika ya tetep modal piwulang. Alah, mboten. Bidur dagelan. Dagelan ki? Daki meledak, gel ki tugelan tambah. Sopo sing iso meledake kanan, nugelan nambahi tembung, iku sing jenenge dagelan. Ya. Monggo Pak Sigit. Nuwun Pak Sigit. Nggih, monggo. Jenengan milih monggo. Kalih. Niki napa men? Sing milih ki dalange mawon. Dalange mawon sing milih ki. Oh, nggih. Oh, wonten request. Mengke tak kalih Mega niki. Nggih, monggo. Nggih. Request-e kalih
Mbak Mega. Amit sewun je, Pak Sigit nyun pangapunten tak nulungi anak wedok. Ini kene nok. Lah nek kuwi tulungono, Mbak. Kok jenengan mboten ngendika hati-hati hati-hati ngoten. Nun. Kados Mbak Elisa. Wis entek nang ngono. Mangga. Mangga Pak Sigit. Ngaturaken lajeng dalu Pak Sigit. Nggih, pun. Tembangin apa niki Mbak Mega kan tembang nopo? Wonten pamundutan. Nggih. Napa niku jenenge? Gubuk asmoro enten, sisi depan ke enten kantor nopo nggih milih ngersakake sing pundi. Oh iya, monggo. Nggih, gubuk asmoro napa manut mawon kula Pak. Manut, Mbak Mega mawon. Kula tiange manutan. Ayo aja manutan nok, nggih pendirian. Tanggoku ki manutan ora nganti lulus lho. Mboten manut sing elek-elek ngoten niku lho Pak. Ya kok aja manutan duwe pendirian. Aja mulo wong manut ki kerep disiyo-siyo. Nah iya, ki ngene iki. Ketoke curhat kowe. Ora kena, ora kena. Monggo Pak Sigit pun amiti, amit sewu pun berkahi. Wiwitane. Elok atur sembah. Waduh deh. Napa niku nyontoh sulukane Pak Sigit. Wah, gandem marem sulukane Pak Sigit. Nek bawa mboten saged sak isone Mas. Wah, sampe mawon kula niku. Anderek sang peke. Menika karya Mbah Sukron Suwondo. Nggih, karya Mbah Sukron Suwondo. Soan menyang kutha gedhe tas sekolah niki Dik. Sekolah pinten? Oh, kelas kalih SMP. Oh, Pak menika nembe nyinden. Oh iya. Jan mriki to, Mbah. Ketoke selalu ada pembelaan to. Wong sing ditikoni kene kok lho. Mboten-mboten menika nembe nyinden. Ya mek ya. Selendang kuning. Rasa wedi. Kang saking oke. Separa kurang permana ning wasesa ngrum marang bendoro tiah sulistyo pijer ngincangake alis yo bareng sepukersane anu terus tresno pira diabani jan angel kok ngajak bareng iki. Aku ki sok disi, sok kedisian ngono ki. Angel tenan bareng. Wingi tak itungi yo sida kalah dhisik aku. Wah iya. Menitane sing genah. Mangga. Terus tresno sesidemang. Mangga Pak. Sesidemang karya Ki Haji Sukronoswedo. Thank you.
kagem sedaya kemawon mbok bilih mangertos putra kakung umuripun kirang langkungipun 9 tahun utawa SD kelas 3 kasuwun menghubungi panitia. Biasanipun menawi ngantuk tilem sak nggon-nggon awet kawigatosanipun ngaturaken matur suwun. Anakmu. Eh, iki temenanan niki mboten. Umur pinten? Umur pinten? 9 tahun kelas 3 SD. Namanya? Namine? Namane kirangen iki nggih, asmane wau sih. Oh nggih, menika monggo wonten berita kehilangan sing niku wau. Sing menemukan menemukan bocah kakung nggih. 9 taun. 9 taun. Nggih, 9 taun. Biasanipun nek ngantuk iki gur turu sak gon-gon, menika monggo nanti menghubungi panitia. Nek sing nemu iki kok turu ning kene dhewe bocah semene kan. Monggo. Berarti gampang ngantukan jan iki. Biasanya tidurnya hanya di sak gon-gon dadi sak gon-gon. Dibasan Indonesia lho. Niku wau sing jaipong sebule. Oke, monggo Pak Sigit lanjutake. Monggo Mbak Mega Mati. Mbak Luwi Becek Pateno. Yeah.
Sekeco. Iki nek dalange ora Yusuf aku ora joget karo nyanyi ngene. Luar biasa. Dan menika suatu kehormatan tepuk tangan kagem Pak Sigit. Dan mboten piyayine dalang kondang misuwur. Wah, mboten enten kondang-kondangan padha mawon iki wae. Ampun ngoten lho tetep merendah to Pak piyayine. Kuwi nek piyayi ku. Jos jan. Kula ngantos merinding lho niku. Dirawuhi Pak Sigit. Kula yo merinding. Lah niki kira kula demet to. Kula yo nganti merinding. Mergane masuk angin mbok yo. Mangga, mangga. Kaget to Bu, mboten nginten menawipun rawuhi Pak Sigit. Alhamdulillah. Urip ana buta. Revisi napa sing sejibane karyane Mbah Sultan sing bae terakhir. Pripun? Mboten kasembadan tapi tak wujudke mergo kok ngarepe kabeh. Oh, urip ana kutha gedhe. Oh, nggih, Pak. Kowe tak tukoke omah sak isine emle. Kowe apa-apa wae. Nadyan sesedhuman mesti tak wujudke. Oh, tibane teng e. Nah, ngene iki dadi awake dhewe ya, Dok. Sinau. Dan yang harus ditampilkan Mas Yusuf ketika ini lagunya apa, pengarangnya siapa, lagunya apa, pengarangnya apa, itu harus Mas Yusuf. Matur nuwun nggih. Sembah nuwun. Sukses selalu untuk Mas Yusuf dan kerawitannya. Yang penting kompak, solid, guyub rukun. Sukses terus. Tepuk tangan. Alhamdulillah. Insyaallah benceng nami kula selo, Mas kula selo, mirunggan wedali mirunggan kula. Insyaallah badhe sowan teng Rembang. Nggih, pun kula cepaki wayang menjen jenenge kula tak nemu wayang. Gas. Nggih. Matur sembah nuwun sangat. Keris cakil lah wayange. Wajah luar biasa. Mboten napa-napa, Rembang berkah. Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen.